Sini kan, coba kene jumeneng ya Cahayu. Ceko. Lho, isih ana ta Cah Bagus iki mau. Oke. Lungguh kene Cah Bagus, kene. Lungguh kene. Kena tak nggih keluk-kelukan kene. Mbok. Dina iki aku ora ngidung. Mboten usah ngidung ya, Nduk. Ya ene kok ya golek ngidung ditinggal turu karo kanca-kanca. Nggih, leres. Dipun menyang masih semangat kali anu Mas Uncek urung kondur iki? Nggih. Semangat. Aku kan baten to, Pak. Heeh. Tak senten sandale bocah cilik iki sapa? Lah iya, baru cah cilik ndelok wayang cahine kok rung mulih tibake. Iki nenggone ning kono to. Mbok digawe to. Witekno tirakatan nyenyuwun mring Gusti. Wis sandale adik ini kan sapa adikmu sing cilike sapa? Dia. Adia kaya digawe kaya. Sik cilik iki kudu tirakatan men sok lek wis dewasa ki. Anu bisa manggih mulya nek dewasa. Dadi berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, ngono ka lho. Dadi Sakit-sakit dahulu. heeh. Senang-senang kemudian. Nah, pepatah mengatakan seperti itu, Senange mbuh. Lho, piye to kowe kok ora positif thinking ki? Iya. Dadi harus optimis Cah Bagus aja nganti Lah, mimisen ngono lho. Apa? Pesimis kok mimisen. Mimisen. Oh, pesimis. Jadi kudu yakin hidup itu harus bahagia. Nah, niku perlu, niku perlu. Niken urung kondur kok mosok kowe ra marem. Lah aku kula niku kaget lho. Tak kira ki niken mau ki wis reneng. Lho, reneng ngenyek kowe. Niken iki betah melek kok. Maksudnya reneng iki piye genah kene Genahno. meger-meger sehat Aku mau kan nuk neng kono. Nuk neng kono kan ra ketok ngono lho. Tak kira ki wis kondur. Ya Nuk dhewe adekmu janjiane lek limbukan mudhun ya. Heeh. Ning kan ya atine dhewe iki ra tega. Bener, heeh. ora tegone mergo apa, Nduk? Ya Mesake Pak mesake Gareng. papa. Oh iya lah kene papah. Lah kowe karo aku nyelukmu apa? Pak Gareng. Pak Gareng. Aku bapakmu apa ya, Pak? Lho terus Dik, Lho, Dik masamu kowe rabi karo Mbak Yuku kapan? Mbah, Mbah lho masamu anakku bapakmu apa piye? Oh ya wis anu, Reng. Ya. Oh, Deang. Lah apa-apa kok Neranyak. salah. Apa-apa salah. Ah, tuh rewel ya sowan Pak Nar. Salah kono, salah. Rewel. Iki ya candak wong lawas lho Nduk iki. Menang-menang aku cilik tuwa lho iki. Tuwa. Tuwa piye sen. Oh, laire bareng anu ya, bareng reca anu ya, Reca gladak. Asaku. Wah jane mongso gara-gara menika Cahayu. Kula nderek panjenengan diaturke buat dulur-dulur sing dereng kepareng kondur sing padha kepareng nenggani. Nggih, biasane lek ngeten iki kan penonton-penonton yang suka lagu-lagu halus. Oh ngono ya, carane nganggo rasa. Pecinta lagu seni. Mat-matan. Nggih, mat-matan. Mat-matan ki adike mot-motan. Mat-matan iki ngeten. Ponakane ya kuwi met-metan, met-metan. Duwe sitok. Duwe dulur jenenge matematika. Mas aku matematikane ra apa-apa, kane ra apa-apa, lah matine. Aku tembange napa lek mat-matan, Nduk. Monggo kula nderek napa langgam napa jineman? Anu langgam mawon. Langgam mawon. Mboten jineman mawon to? Jineman to? Anu sapa? Dalange sapa? Dalange sapa kok melu-melu? Dalange niki. Lah kok melu usul? Aku ya guru usul kan ditampa ya matur nuwun. Lah wong dalang kok dijak rapat ki lho. Ya. Kowe ki ngawur dalang kuwi panguwasa penuh ning panggung mok jak rapat ki lho. Nggih, nggih. Mas aku. Napa Nduk kena telek? Tak pengen mlaku karo iki ngengkel kaya rumah aku. Lah kok teleke uncek niki. Iso telek kok iso nang aku ki apa aku anggere mlaku macrit kaya mentok. Coba. Rumah aku ilakno. Gah. Wah niken ki bengi iki kaya oleh urek kecing ya. Lah permen karet bar dimut iki kok
kon geret. Ora apa-apa ya permen bekase wong ayu kok dicino. Alah bekase wong ayu padha wae, ayu elek ya entangi turu kecing. Lah. Jare sapa tangi turu mangga. Ini kan bengi iki jan kaya oleh dolanan Mas aku. Iki hati-hati lho. Hati-hati. iki cara wayang no. Ini kan lho ini kan gidro-gidro kalau ngompol gara-gara kowe lho cek Mas aku. Napa mboten. Oh. Permen karet dadak kebablasan iki kok. Ngebal kok ngawang iki lho. Ngene lho. Ayo dong. Mas aku dek iki. Lah no jimuno. Mas aku nek iya no ngene iki suka parisuka wonten dalem agung Pak Nardi. Nyoto nek Pak Nardi menika piantun budaya nduk. Ben taun lho wayangan seperti ini. Alhamdulillah. Setiap awake dhewe mbiyen kan tau tinimbalan rene to nduk. Milem. Lah zaman karo Abah Kirun. Karo Apri Mimin. Terus karo sapa kae Jainul. Heeh iki kan Jainal. Jainal kan iki. Jainul. Iki Jainal iki. Asline ra cetha. Ngomong dadak bablas e. Ora apa-apa wong. Ya niki menungso ki ngantuk ki jenenge manusiawi kok ya. Nggih. Napa? Oh tapi niku pun dangu nggih, Pak? Lho wis no 3 tahun yang lalu. Oh 3 tahun yang lalu ya selali berarti, Pak. Lho iya ning bengi kan sowan rene malih eling. Oke, alhamdulillah. Coba tembangin apa manut panjenengan? Langgam. Oh iya no. Langgam. Nyemek-nyemek. Heeh, enek to langgam nyemek-nyemek enek langgam nyemek-nyemek. Enten. Piye kuwi? Impenku mawon. Lho. Impenku sing impen ki rena-rena, impen dek mau bengi kuwi apa sing impenku dek bengi kae manut sing pundi Dek iki? mau dek bengi kae. Oh dek bengi kae. Apa kowe dek bengi? Dek bengi kae. Wancine jam 1 bisa. Dek mau bengi. Dek mau bengi. Dek bengi kae. Kuwi mau gabung. Beh. Iya sik ditenggani karo dulurmu lho. Sapa? Mas Nanang. Wo Nanang merem Oh, iya. saka Nganjuk. Kuwi pancen Padha-padha. tau tak kandhani pokok wayangan nang daerah sing kena dijangkau susulen cah bagus. Oke, Nanang merem nyanding ya kuwi anu ya engkike ya. Sing ngendang niku engkikipun anu nggih. Engkikipun Nanang. Wah, rokokane. Apa iso ngendang jajale? Nang. Nanang iso ngendang lho cah bagus. Alah. Oh, Ngendang kok dodok lawang to kuwi. dijawabno. Nanang iso ngendang to Jak Bagus? Ora, ngono. Aku. Ya, emang bawani ya kenek Mas aku. Bawani? Lho, niken ki los pokok bengi iki kanca-kanca ki sebutuhe ngancani awake dhewe melek. Ya kowe sing dadi impene ya. Kowe niken pamane ngimpi buruk, kowe sing dadi impene. Oh. Ya. Mimpi buruk maksudnya Buruk aku sing dikejar setan. Iya. Ya, wah jan. Kiraku komitan citra Uncek ngawur Mas aku diwehi rokok uncek cerutu lho. Niku napa lho, Pak? Rokok cerutu. Masa kok Lek ngowe uncek. Mbak rokok apa ya? kok pulen? Bohong to. Heh. Kok telo ta iki lah, tak kira lek batin kok kaya cerutu Mas, mriko dawa men. Nano. Ayo tak Kayak rokok. uncek. Enak lho, wayang saiki ngene iki dalang nyambi ngemil lho, Le. Pelawak nyambi meneng dongong ya oleh. Nggih. Sinden nyambi nembang ya boleh. Benten kalih Nggih, riyen. no. Lho iya no, kiraku. Terus Mereka semi taan niken iki cara wayangno apa Cah Bagus? Sri Kandi. Sri Kandi kok gagah gedhe dhuwur. Lah napa? Sri Kondo.
Sri Kandi ya Sri Kondo. Lah kok kaya wong lanang Sri Kandi iki pawakane miwing mlakune ndangan. Nek ngene iki moblong-moblong sing diarani wanita blongor-blongor iki kaya golek kencana ki ya Niken Salindri iki. Oh, Sri Kandi ora kaya golek kencana. Oh, Durpati. Sapa? Durpati. Durpati ki ora eneng kaya ngenyek kuwi. Aku ki pama wayang ki ya Niken Salindri. Nah iki lho. Pawakan Drupadi nalika neng Wirata jenenge Niken Salindri. Salindri. Oh, Salindri. Slendro lek kancamu cah mblura kaya Salindro ra melu kok. Niken Salindri. Salindri. Jan bocah ayu, suarane apik. Jamune sapa to, Ken? Hah? Jamune sapa? Jamune sapa to? Nya digawani anu lho. Iki kobongan, Pak. Dipateni. Kayak goro-goro ta jenenge. Sandale anak ini kan mau gawa, adik ini kan mau gawa aku lho rumah aku kobong engko. Rasaku. Aku apa Aku tahu percil dibakar. Percil ki mbiyen tahu tak bong ning ngono buwi ngko endi ki kok endi. Nanti kene karpet iki kobong ya. Wayahe ya dimut wong kowe kulino sulapan. Langsung dilek. Dilek. Nah aku ya ndak. Ngregeti. Sapone. Anggrek kowe iki nyapu ya nyapu ning aja ngentut to. Ngawur. Lah nyapu kok matut ki lho. Rumasaku. Oh, lah kula kinten jenenge tut tok. Rumasaku. Nyapu sing arep disaponi iki rokok. Ora arep dirang-iring digawa. Aku bagian nopo to jane? Layang Ginawa Maruta. Iki rak asline bawane apa Semaya apa kae? Napa? Bawane napa ning asine? Angenteni. Angen. Lah mosok angenteni. Tanteni, Pak. Oh, tak enteni. Heeh, terus. Ginawa Maruta. Bae sing resik lho, lek ra resik bojomu brewok. Terus. Bono. Alah laler. Iki gudhekku ya. Oh, Kok reken laler gudhek kok dituthuk. tak kira laler. Ya. Rasaku ngantuk Menika saking Mbah Gut nggih, Mbah Gut Hontong ngersaken setya tuhu kalian kutut manggung. Nah, Bagut. Terus bicara krungu samaya muncake ngrungokne bawane Niken modele kaya Niken iki bojone ngono rek sajake lek mung gatekne ngono Lah tenang. witek, aku ki mboten gatekke niku. Lah wong aku nyapu lho kono kok melu srek ngrungokke mriko. Pak Nardi kok ya kete nyapu to, Pak. Ora apa-apa nyaponi penyakit, nyaponi memolo ben ilang kabeh kari seger Rase. Terus laler tok, Pak. Mulane adusa.
Arep Ngenyek. makan radus. Ngono yahene iki hawane adem ki laler ki ya ndelok wayang. Mboten kula mau ketemplokan. Malek uncek ngono lho, malek Lah, laler. uncek. Uncek ki rajane laler kok. Aku po batrang. Ora lah. Ya. Eling yen taen teni Ya. Kledang Kledang. lekae Unceke bocahe Oke. Tibake tak anteni napa impenku? manut panjenengan wong bengi iki sak orarane kaya penjane tak wenehi kemerdekaan. Wenehi kebebasan. Impenku ya kenek, tak enteni ya kenek. Manut panjenengan. Tak enteni ya. Nggih. Oke. Ya. Aku. Kuwi ta? Senes. Salah. Tak enteni sing ndi? Tanteni timbuling sila. Nano. Kuwi ta? Oke, manut. Yo. Anu wae. Ya, Dek bener mau bengi kuwi wae lho. Bawane Ya, impenku aja. Nah, wis kuwi wae. Dek mau bengi. Oh, iya. Aku turu ngiler. golek sing pengasih. Ya. Fotomu. Krungu umang nata kari Yes. hilang cepel Dut. Niken ki tembang apa-apa iso, Mas. Lah nggih. Uncek, alus iso, kekinian iso. Mau multimedia. Heeh. Ning Dadi apa-apa eneng. kok multimedia. Multimedia Multifungsi. ngawur. Ya paling ora Aku oloran. Inggris, Oloran, apa kuwi? Olron. Heeh. Tapi ning kula senyunyur-nyunyurnya niku kula luwih remen ngeten iki. Lihaten apa? Luwih ayem lek pas langgam napa jineman ngoten niku. Matan. Luwih mie goreng, mie rasa, ngoten. Nggih. Luwih mie rasa. Ya. Tarasu mande. Jan kaya ngimpi tenan. Dasar sing joget ya besus sangka kadoan ora ketok ning besus. Usus. Besus niki pantes. Kadoan kaya bayangan. Dadi ra ketok kae. Dadi ketok pantes ngono. Ya. Trik, Salah. trik. Tenanan trik. Mandekmu get-geti kancane no. Blak tung tak. Hilang cepel Ya. aduh impenku sewetan katamu teka
Terima kasih Cahayu. Wah, niken Iya, Salindri. Mbak Niken, Iki Salindri. acarane pirang-pirang kok niken iki. Iki mau Pak kula mengke badhe mbacut. Men pinarak dhisik. Kaya sing penting pokoke mangke seger waras ya, Nduk. Najan to suwe ora ketemu ning tetepe saling interaktif saka kadoan. Saling ngodinongo. Ya donga dinonga kaya uncek Mas ya suwe ra petuk kanggeku ya ora masalah. Ora masalah kok aben dino ya petuk gen TikTok. Iku Mas aku. Tapi gliak-gliak watone kecandak. Ning sadurunge pundutan menika tetep halus dhisik. Sak ramban mawon nggih. Nggih. Aku kang setya satu. Kae Pak Uceng iki Pak Uncek. Lha kok meh padha to jenenge? Menika ngagem blangkon menika namanipun Pak Uceng. Oh, ngaten. Kacek cek karo ceng. Nggih, dadi seng cek. Heeh. Seng. Menika napa sinden ingkang anyar katon cah bagus. Nggih. Upama sampean duet kalih niki ngoten napa ya kira-kira? Mboten napa-napa. Sekali tempo ki sampean lak mboten alergi to duet kalih sinden? Nggih mboten alergi lho. Dalem? Kok saged alergi niku? Mas aku duete kowe karo Mbak Ika ya kenek. Aku Mboten. pundutane sing kagungan dalem. Oh, nggih. Apa kae mau? Napa? Tresno tekan Pati. tekan pati. Tresno tekan pati. Ugi wau anu ponakane Pak Nardi wau le. Menapa niku? Gala-gala wau. Oh gala-gala. Oleh Brai Daman wau. Gala-gala nenone gala-gala nenone gala-gala nenone nenene nenene gala-gala rasa tira jana. Oh Tirajana. Nggih lali dhek mikir dhek apa ya tibake aku wis pikun ha. Ga tembange tresno tekan pati nggih digarap karo kanca-kanca kaya ngapa nyedal. Nyontek nggih. Oleh wong bengi Mboten iki. napa-napa nggih. Oleh. Enggak. Ya. Ya mbok ketok ra ketok wis nyontek kok. Piye, Mbak? Tembange suwe radio nek ki, Nduk. Ning Anu- sesuk sore kudu apal lho, sesuk sore. Jenengan repot to. Napa? Lah aku tak dadi setene gak apa-apa. Mboten napa-napa. Kirang minggah lho. Lho, Kurang dhuwur. Kowe engko dadak ancik-ancik mega lho. dua no tangannya. Masuk satu tok. Wah. Oh tibake asoka wis sakmono. Iya. Aku ya tembange tresno tekan pati menika mujudaken pundutanipun Pak Nardi sing kagungan dalem. Cetha tur yakin madhep ning ngarep. Nah, ora usah noleh intan-intan sajake obong-obong menyan. Ya itu muga-muga iki nembange ora sukses ngono karo kancane modelmu. Kowe jarah-jarah kowe rumahmu. Yo, tresno tekan pati. Wah, mlakune kaya sinden modern kok pisan. Mlakune lho, Cek. Oh. Aku rela bersama seliramu. Cakra budaya. Oke. Ono mekani gati. Ho. Terima kasih. Tibae tembang apa iki mau judule? Tresno tekaning pati. Tresno tekaning pati rasa nyontek iki poh enak lumayan. Lho, pancen kudu ngono awake dhewe iki kudu prasaja wong Mega ki apa to sing ora diapalke karo dhek iki. Sembarang diapalke. Anakku jenenge Atota. Tibake bengi iki melu. Ini masuk-masukku cek cilik lho. Cilik. Uncek. Oh nang aku to tibake. Benjan sok nek upama wis gedhe ngoten kira-kira pengen dadi apa? Maling. Gendruwo? Apa? Maling. Maling sapa? Maling atine jenengan. Yo padha lanange kok maling Gak ati. apa-apa to. Mas aku yo ta kaya mas aku awake iki senasib sepenanggungan kok ya.